Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Ngosik to sampeyan iki kon kok ra iso. Ngapa? Dipun paringi pinten? Mbah ra tak hitung. Didop. Ciro lupat monem tuwolu songo. 2 yuta dindem songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Ora kena. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Heeh, ya. Dadi bagi songo kan 300-an. Ah. Pak Sarmuji kirang 700 kersane Cangkem. dene. Malah ngemis. Wis dikae kok ngemis. Boten Pak, boten Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya disungkuri Nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Adi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung. Ora iso. Monggo ndek niken. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora usah lenggawae sik, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning Nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Mbulu Pasar. Biasa. Biasa. Sehat, Duk, dan Wah, sehat. Sehat, Nduk.